kangge ngirangi panggenaning plastik ing salebeting bagi daging kewan kurban, sawetawis masjid ing laladan Pengasih Kulon Progo ginakaken bahan ingkang ramah lingkungan. Wulan Zulhijjah mujudaken setunggaling wulan ingkang kebak ing makna umat muslim ingkang kiat sami tumbas kewan kurban saya menika lembu menempat dene mendo kangge nindakaken kurban. Niat engkang saya mekaten temtunipun ugi kedah dipunjangkepi kalian syarat syahipun kewan engkang badhe kangge kurban. Kewan engkang badhe kangge kurban mekaten kedah netepi syarat syar'i menapa dene kasarasan. Menawi syarat syar'i kewan engkang badhe kangge kurban wau langkung saya menawi jaler lan sampun tuwuh gigi seri. Menawi mendo umuripun sampun langkung saking setunggal setengah tahun lembu kalih enggo kalih setengah tahun. Dipun tetepaken umur semanten, kewan sampun saged reproduksi saengga semangkin boten dados punah utawi telas. Kejawi menika ciri-cirining kewan ingkang sarasing antawisipun mripatipun resik boten peleken purun nanggepi utawi ngrespon kalian saged botenipun ulunipun resik utawi mengkilat boten kusem. Sawetawis menika sepatos mangkinipun kewan kurban kajagi kesaenanipun lan mahanani dumateng kemaslahataning umat wadah ingkang dipun ginakaken kangge mbage daging kurban ing Masjid Al-Asyar lan Al-Fatah Kroco Sendang Sari Pengasih Kulon Progo ginakaken bahan ingkang ramah lingkungan arupi tekon utawi sarangan ingkang dipun damel saking ron klopo. Sugianto takmir Masjid Al-Azhar maratelaken pilih panggenaning bahan saking nam-naman ron klopo menika kangge ngirangi panggenaning plastik. Tujuanipun Masjid Al-Azhar ngawontenaken pendistribusian daging kurban mawi dekon utawi sarangan ingkang dipun damel saking anyaman godhong kambil. Inyam menika salah setunggalipun kagem pengurangan penggunaan plastik. Saengga Masjid Al-Azhar menika napa netepaken dawuhipun pemerintah inyam menika kemasan utawi bungkus ramah lingkungan ingkang dipun damel dekon wau secara gotong royong dening sedaya jamaah Masjid Al-Azhar. Kanthi netepi syarat wau saengga niat saya nindakaken kurban katampi dening Gusti Allah lan mubangati dumateng sesami. Widianto lan Harif Yuda Asung Palaburan.